Dadi Mbah Nuk kene iki selama 17 tahun iku ya barang sing ora ketok iku ya wis kaya aku ambek awake ngono wis omong-omongan depan-depan ngene iki biasa. Makanya iki termasuk kaya dene omahku omah kedua. Makanya aku nek turu omah gak kerasan aku wani nduk kene. Nduk kene iki enak, tenang, ayem, tentrem atiku. Asline iki istana agung, kerajaan agung. Iki biyen masalah watu sing kaya ngene iki biyen iku akeh. Mumet biyen iku. Terus entek iki diendet wong ditumpakno gledekan digawa mulih. Dadi bentuke senduk kene iki lek wedok kaya ratu, sing lanang kaya pakaian kerajaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Sagung Dumadi kalis ing rubedo nir ing sambikolo. Di kesempatan kali ini kita berkunjung lagi ke Punden Gelangpuri. Dan sebelum melanjutkan video, kami mendoakan teman-teman semua agar selalu diberikan kesehatan, kelancaran dalam menjalankan segala aktivitasnya. Dan semoga video yang akan kita tayangkan ini menjadi manfaat bagi kita, mengambil sisi positif dari konten kita, yang buruk boleh tidak kita ikuti. Dan di kesempatan kali ini karena rasa rindu kami kepada Bapak atau Mbah Suhendi, kita berkunjung lagi ke Punden Gelangpuri. Nah, seperti ini ya kondisi Punden Gelangpuri yang mempunyai cerita mitos dan misteri yang sangat luar biasa. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Pangapunten ganggu niki. Nggih. Lagi bersih-bersih. Dia mboten napa-napa ganggu sekedap mawon kok. Pripun kabare Mbah? Alhamdulillah. Allah maringi sehat. Kula saged nyapu-nyapu iki. Nggih, nggih. Nggih. Pun mantun nggih nyapu-nyapune niki wae Mbah. Pun, Mboten ganggu nggih. mboten. Mbahnya ini sudah berapa puluh tahun Mbah merawat niki? Kula ta Nggih. ngerawat niki pun 17 tahun. Jadi bisa dikatakan Punden Gelangpuri ini rumah kedua Mbah Hendi nggih. Nggih. Ah, sangka kekarepaku pihak pemerintah desa atau pamong desa gitu. Karepku ayo ditata gitu. Iki yen ora ditata desa pure ora iso bener. Kasebab punden iki punden keramat, punden kang ampuh ngono. Tapi aja disempelekno sing kaya ngene iki. Kekarepaku iki ayo ditata, maksudnya ayo dipager sik emet gitu. Engko tak duduhi. Engko iku njaluk ngene kok tak duduhi, njaluk pendopo agung, pendopo cilik, sareane kaya duripno, terus pager iki salah. Ngono, ganduk kene pager iku nek njaba. Sumur windu iki kok uripno, ngono. Dadi akeh nak nduk kene iki kekarepane kok akeh, tapi kaya mbah iki gak mentas. Nggih. Gak mentas ngono. Terus sapa sing peduli? Dadi Mbah Nuk kene iki selama 17 tahun iku ya wis ngene iki uripe tanpa bayaran, tanpa ganjaran lillahi taala. Iki aku ngemban amanah teko punden kene. Kamangka nduk kene jerone kan ya akeh wonge tapi ora ana sing ngerti ngono. Ngene lho. Berarti pernah Mbah tidur di sini juga? Barene Tidur di sini pernah? aku Nggih, jenengan. ya pernah lah. Dadi kene akeh dadi barang sing ora ketok iku ya wis kaya aku ambek awake ngono wis omong-omongan depan-depan ngene iki biasa. Ngono. Kados rumah kedua nggih. Setelah rumah
rumah kedua. Nah, lange, langot. Makanya kita termasuk koyo dene omahku omah kedua. Makanya aku nek turu omah gak kerasan aku wani nduk kene. Nduk kene iki enak, tenang, ayem, tentrem atiku. Tapi di sawang wong jarene aku gendeng terserah sing ngarani. Selama ngerawat mriki, pastikan wonten tiang-tiang niku sing berpikiran negatif. Kok wit kok diramut ngoten niku. Ngoten-ngoten niku nate. Ono ae, ono. Menyikapi ngoten niku pripun? Tapi aku ngono ku wis gak patek tareken, gak penting ngono ku. Kanggone aku gak penting. Cuma wong ngomong ngono iku mek omong tok tapi kenyataane lu gak ono. Padahal Kecuali kono donatur mudun, nah iki tak tambah semen rewangi nuwun marang sing kuwasa tak bangune, tak totone karep sampean yo apa? Lah iku baru. jenengan reken. Baru. Bahasa kerennya sakniki selain donatur dilarang ngatur. Mbah, niki kan kados batu-batu kados candi nggih. Niki pancen awit riyen niku pun wonten. Ki biyen masalah watu sing kaya ngene iki biyen iku akeh. Mumet biyen iku, gede-gede ngene iki. Terus entek iki diendit wong ditumpakno gledekan digawa mulih. Dipecel digawe, dipecel dadi loro digawe umpake omah. Lah napa riyene asline istana ngoten? Panggenan niki. Ya apa? Istana, kados istana ngoten. Awak mulai ngomong masalah istana. Asline iki istana agung, kerajaan agung. Makanya gak kena diremehno. Sapa sing ngremehno sing ngremehno kene embuh lho kedadiane. Dadi istana agung, kerajaan agung. Nek digali kula nembong iku pendasi tok, iku pendasi tok. Ningali namine kan puri nggih. Puri niku napa bahasa asline kan duduk puri. Asline kan keputren. Keputren agung. Nama sebelum puri. Nah, terus mana diceluk timbang keputren disingkat puri. Lambah kan sering ten mriki nggih, pastine leluhure mriki sering nampak ten jenengan. Bentuke kok napa? Bae sing wonten mriki. Oh, ngene. Jadi bentuke sing kene iki lek wedok wis kaya ya apa ya? Kaya ratu, kaya ya apa ya? Kaya widodari. Wis kasar-kasare omong kaya Nyi Roro Kidul kaya widodari. Nah sing lanang kaya kerajaan memang pakaian kerajaan. Jadi imbang karo kerajaan Ngayogyakarta. Nah waktu nggawe mahkota ya mahkota, lek nggawe kupluk ya kupluk, kabeh ndelok dina. Padha karo awakmu antarane aku, maksude ku ngene. Awakmu nang sawah pakaian preman. Waktu nang masjid ya sarungan kuplukan ngono ika. Waktu buwuh ya ngono ika. Dadi dina kan pakaiane kan beda-beda. Mbah, selamatan mriki nggih nate mboten kejadian janggal sing aneh-aneh ngoten niku nate jenengan. Lek masalah kejadian liya-liyane sing barang dukur gak wani ganggu. Tegese ganggu ku ngene maksud iku. Kaya barang sing dukur-dukur sing tuwek-tuwek ku nyurup utawa ganggu menungso gak ana. Dadi sing ganggu iku cuma anak putune. Kabeh teko menungsane. Nek menungsane ku mlebu tanpa permisi, enggak sopan, enggak duwe tata krama. Putune ya terus moro-moro nyurup mlebu ngamuk ngono lho. Muring-muring. Pungkasane ya mbahen sing njalukno pangapura. Nate berarti. Wis gak pisan gak pindho ya wis bolak-balik. Mangane aku ndek kene iki ngemong ambek momong ya apa. Amat tak mbek njogo pintu lah kasar-kasare omong. Nah, ngono sih ya. Sing kene aja sampe metu, sing njaba aja sampe ganggu lah ngono. Nggih, nggih.
Berarti tiang lintu nggih sing malah diganggu. Nek Sing panjenengan kurang mboten. ajar iku malah wong njaba, arek njaba sing gak duwe tata krama iku. Wong kadang-kadang sing tuwek ya ngono iku. Nek kaya ngene umang lho kaya esuk ngomong mlebu sudu. Kula nuwun ta, permisi ta, ya gak ya. Terus Makane setelah kaya ya, awakmu mbek aku iki mlebu barang ning ngene iki ya. Wis kudune duwe tata krama lah, kudu duwe sopan santun lah. Kudune permisi lah ngono lho. Maksudku kan ngono. Senajan kan wonge tapi gak ketok, tapi kene roh awakmu arene. Lah ngono senak. nggih. Kathah mboten sing mriki. Alhamdulillah ya ono ae. Yang pundi mawon, Mbah? Sing Yang tepi-tepi. Pacitan, terus wong Kendal Sari, Brangkaletan, Niku mriki nedhi napa, Mbah? Klaosan, Biasane mriki yo napa? Niate? mrene ndoleki aku. Bahen sampean ta? Lho, iya, sampeyan kok iso ngono? Lho ya mbuh. Wong lurah kuwe takon kok. Bahen sampeyan kok iso ngono? Iso apa? Aku lho gak iso apa-apa, sing iso sing kuwasa. Maksudnya niku nggadahi kepribadian terus saged nyampe no ngeten niku pun nate semerap napa sedaya niku napa nembe ten niku wau. Gak ono sing ngerti. Dadi ono barang sing keleleran gak ono sing ngerti. Mbah, apa Mbah? Dadi barang sing nduk iringan sampean iku mara dhewe ta? Ya apa? Ya iya ya mara dhewe bae ngono aku. Sing mriki niate niku wonten sing aneh-aneh mboten nedhi rejeki ngoten-ngoten. Dadi niate ya sepisan ya. Ya ndelok aku masalah barang iku mang, ya. Ndelok iku mang. Ndelok pahen iku ya apa sih diapurane iku prejengane ya apa sih. Berarti banyak yang penasaran. Heeh, penasaran. Lek karo diapurane koyo garangan nak ngono. Tiang sing mriki nedhi rejeki lantaran bae. Syaratnya niku napa, Mbah? Lek kepingin Nggih. sowan rene ndak? Nggih, sowan mriki. Ugawa suku to banjaan ngono ta. Nggih. Lah nya suku ya cukup teko dupo ae. Tapi nek untuk niat kersane rezekine lancar ngoten niku ya napa syaratnya? Iki akeh nak. Ndelok kemampuane awakmu. Upamamu kepingin kirim pandonga ngono ya. Kepingin kirim pandonga cukup tumpeng bangayam. Nah, tapi lah awakmu kepingin gayuh, kepingin dadi lurah, gitu, lurah-lurahan ngono. Akeh. Tumpeng panggang ayam, terus go kuning betik wungkul, kemarana anyar, kekepanyar, terus sandingan, cok bakal, kupat lepet, terus kinangan, akeh nggo. Nah awakmu duwe karep upama awakmu kepengin nyalokno lurah ngono upama iku. Dadi akeh. Nek rezekine cek lancar ngoten. Dibalik ya nyambut gawe ngono ya apa kan. Berarti jenengan tolak nek wonten sing Tak ngoten-ngoten. tolak ngono aja. Pasti. Nggih. Ayo sing apik sing jujur ae. Oh nggih leres. Kowe gelem nglakon aku kepengin sugih ngono. Wis kebiyen sugih. Aku kepengin ngomah tingkat wis anak-anakku wis tingkat kabeh, tapi aku mau. Berarti sing rata-rata ten mriki nedhi posisi jabatan. Kamu kepengin sugih kepengin dimontor omahku, omahe anak-anakku loro kepengin mewah ngono iso. Tapi aku mau nglakoni. Ngono. Wong urip mek diluke kok polahe akeh ya. Ngono. Mbah, nate mboten tiang mriki dipanggi sing hal-hal aneh ngoten niku. Ya apa? Tiang mriki napa tiang lintu sing mriki dipanggihi sosok mbae niki terus akhirnya wonten kejadian aneh-aneh. Lek tamu wong akeh ku gak pisan gak pindho ana akeh anjene. Tapi tujuane ya ngono mang. Kasar-kasare omong kaya dene wong peragaan. Ana kretone, ana jarane, ana semoto, ana kemantenane akeh. Sak gelek-geleke.
Terus wong akeh mrene bancan tok ya ana. Tapi lek aku tak wong mara ndoleki aku tak delok tret. Tujuanmu elek tapi ngono aku wis krasa kok wis seru kok. Nggih, nggih. Mangin aku wah tujuan elek wis kata petuki ngono. Ngilang aku. Kraos nggih, Mbah. Kraos. Ya krasa tujuanmu elek kok. Ya gak iso aku mutusi kan. Tujuane elek rene. Nggih, matur suwun, Mbah, nggih. Ya. Mungkin jenengan pinaringan sehat. Ning aku njaluk karo awakmu, gak njaluk apa-apa, ya. Kok jare njaluk dhuwit gak. Aku njaluk lahir batinmu, aku njaluk pandonga muga-muga aku mengku iki pinaringana seger waras panjang umur. Amin. Iku tok, ya. Pasti, Mbah. Masalah rezeki Allah sing nata. Masalah rezeki Allah sing ngatur. Nggih. Gemantung teko menungsane temen lan orane. Nggih. Nggih, pun Mbah, matur suwun. Waalaikumsalam warahmatullahi